Monggo Mas Edi, seng kalau ngomong kadang pabekso kalau direken. Mangan, ya udah mangan Odi. Monggo seng mangan diwi ini kok, konco dhuwur orang kok. Moga kepareng kembali atur, pakurmatan tamu undangan saking renekan, dalon gedeng sari, dalisan, ngacir sumberagung tempel, tungga, kampus pikantuk, pasegahan, puji tuan kartuton debekso, kartuton jo yang dikeplek monggo keluar dari satoto. Selfie, Mbak Santi. Telah santam undakan ingkang wis pikantuk wujudipun kartuton bekso badhareken enggal jebeneng saking sasana panggahan sigro minggah wonten sasana panggung pahargyan rinenggo gamelan nokononto kadang arum laras giaran dalem mriku ingkang tasih wungkon ulijeng dalu ulijeng midhangetaken panggalih wonten seng kalo bombong keluarga saking katelan pondok leben kerenekan di kampus kepareng rawuh thank you.
Sering-sering aku ngalamun karena terbayang dirimu. Arum Laras Dewa Dewi Belasan Airin Production Video Shooting Akad dari Beksan Ikatasi Sebeneng Bodang Kuning Konco-Konco
Inggih, sawetawis. Gunging panuwun.